jam niku dawuhaken nek maksude sapa wonge sing nglakoni amal apik sakwise niku saged nglakoni malih iso nglakoni malih niku berarti tandha dene amal apik sadurunge iki diterima karo Gusti Gusti Allah. Soale nek diam niku amal apik sakwise kok boten saged nglakoni malih utawa malah ganti nek perkara elek jenenge. Nah, berarti ini kita doa nih amal ini kumpulan diterima karena Gusti Gusti Allah. Waktu warot ya, lan teman-teman tuh muka apa nama teman seturuni? Teman seturuni wong nama kang perusok peman anis bisaking hizi beman. Minal Qur'an saking Al-Qur'an au an syai'in utawa saking suwici-wici minhu saking Qur'an Al-Qur'an nuli moco sopoman Al-Qur'an nuli moco sopoman hu ing hisbi bima ing dalam mongso baina subuhi ing dalam antarane waktu subuh wa dhuhri lan dhuhur kutiba mongkotin kutiba mengkotian tulis lalu maringman apa keannama kalau aku yukoyo angin kestini mocol sopoman hu ing hisbi'i minal leili saking waktu wangi kenalan jenabi nah, sopo wangi sing satir yang ini ugadah penggawian ajak ibadah sing ajak buniku rupo sholat rupo mocol Quran rupo miridat nek ajare iku istiqomahi terus terus enten uzur semisal enten uzur gak sempet ngelakon di keturun utawa enten repot liyane sampai gak sempet ngelakon di niki kok tiange terus diwoco utawa dilakoni wiridane nek waktu antarane subuh kelan dhuwur tinggalan Gusti Allah dipun pari ganjaran nih koyok-koyok tiangku ngelakoni wiridane pas lewat waktu ini tapi niki nek tiang ancen sampun kulino misal gendungi kulino moco sejus wondangu istiqomai nah pas mulai waktu lelah ada kudur misal utawa keturun niki kok diwoco isu ini nah ini dalam Gusti Allah dikodoni maksudnya iya Gusti Allah dipun paringi ganjarane kaya-kaya tiyang niku maca sak jus niku ya pas begini pas begini sami wa kenalan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku mana ing dalam nalikane iku ida mana ing dalam nalikane nyegah ku ing Kanjeng Nabi min tiyami saking sumenenge Kanjeng Nabi ilaini yang dalam waktu wangi apa udhulun udhul min marodin sakin waro awirihi utawa liyalimal yusali mongkong lakoni sopo Kanjeng Nabi hi yang kiyam binahari yang dalam raino Kanjeng Nabi kiyamba ingotan nekapani Kanjeng Nabi adan udhul buatan sakit kiyamulail utawa gerah tiga kajian Nabi dilakukan di pas waktu isu di kota ini pasti pasti isu semalam terus diajarin tahu ini ku inna dina yusrun wala yusadatim illa hulaba terus jenis aku mau gampang aslinya kan gampang singgal-ngel di wongi kiamba singgal-ngel di wongi wongi kiamba dewakan wala yusadatin gila kolaba jadi keenek wong singgal-ngel agomo kecuali wong ni kubakaleka kalah jadi nopo terus tiang ni kukok lewati wates
teman-teman naik melakukan ibadah, melakukan kesunahan semisal kok teman-teman niki bakal dikalah ya yang kadang ya saking semangati kadang ya saking semangati setino blek atau suwo blek melakukan ibadah tapi bariku bosen gitu. Lan iki sing boten sae iki tapi bariku gitu. Kibosan. Boten kok boten angsal tiang niku ngekeni ibadah malah saya. Tapi sing elek niku ge kok dilakoni saben tekan tok lan niku. Saben tekan mah tekan mau. Dewi ini mau ahabul a'mal ila Allah adwa muha wa ingkola. Meskipun dosa itu tapi kok terus dilakoni iki malah disenengi karo Gusti. Gusti Allah, badan butuh kuatah, badan butuh kuatah. Suma alam nuli, wal wasiro anamin an, anamin agaril mungkarati, teman sedulunya iku setengah saking luwih mungkari, piro-piro perkorokan mungkar, wa agaril kabair lan luwih agungi, piro-piro dosa gedhe. Waaf hasil muharramat ilan luwih banget eh biro-biro berkoro gantin haruman kitar kabadil muslimina ono tinggali setengahi biro-biro muslim as-salawati ing biro-biro sholat al-maktubati gantin berdoaki kes kembiki dawahkan termasuk paling mungkari perkara mungkar termasuk paling gedine bisa gede termasuk paling nemene perkara sing diharamne inggih punika ninggalne salat fardu antara mungkar akbar kabair apa hasil muharramat maka baru dalam teman-teman rumah an Rasulullah saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qabal hadis biro-biro hadis as-sahihah tukang sahih al-kathir tukang akeh iku critane iki salat kelawan kufure wong kang ninggalake salat mergane ibadah sanget hadis saking Kanjeng Nabi ingkang jelasne nek yang ingkang ninggalake salat fardu niki kufur. Waqala lan dawu sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al ahdu utawi janji Allah di bainana kang tetep ing dalam antarané kita wa bainahum lan antarané munafikin iku as-shalatu shalat paman monggo utawi sapane wong iku taroka tinggal sapa manha ing shalat faqad kafara monggo teman-teman kufur sapa man tapi perjanjiannya antara kita wong muslim kalian wong munafik atau wong kafir ingin menipu sholat terus tiang kok tinggal di sholat berarti tiang di kuku kufur jadi tegak ya wakala lagi jauh sopo kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku taroka tinggal sepoman as-sholat ayin sholat mutamidan hale wong kang lejo sopet kafar mongko teman-teman kufur sepoman jiharun kelawan ngedeng apila disilan ing dalam hadis al-akhari kang weneh man utawi sapane wong iku taroka tinggal sepoman as-sholat ayin sholat mutamidan hale wong kang lejo Pakot bariat mongkol teman-teman lebaran sopo riung. Pakot bariat mongkol teman-teman lebaran minu saking man opo zimatullahi. Tanggungane Gusti Allah. Wa zimatu rasulihi lan tanggungane utusane Gusti Allah. Dari Kanjeng Nabi dia kok ninggalne sholat. Niki semojo. Semojo ninggalne sholat. Berarti tiang niku. Kufur tur di terang-terangan. Makanya ini ki amali amaliyah badaniyah kulo panjenengan sakwise iman ku bisa
di sholat ini misalnya. Wafil hadis ini harus diingatkan sebagai hadis malah yang jenak bidawur man taroga sholat mutamidan fakot bari admin huzim matullah wa zimmatul rasulih yang kok sengaja meninggalkan sholat berarti yang dihukum ucul saking pangkat sholat Gusti Allah dan pangkat sholat utusane utusane Gusti Allah. Wakala nanti aku sopok aja Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sabane wong iku hafadho merksa sopok man ala sholat yang ngatasi sholat karena moga ono ko sholat lahu ketim man iku nuron jatim nur wa burhanan lan dalil wa najatan lan jati sebab selamat yaumal kiamat yang dalam besok dino kiamat sopo wongi sing ngerso sholati ngerso mesti ngerso dilakoni pas teng waktu ini syarat-syarat dilakoni rukun-rukun ini dilakoni sholat ini ku besok bakal jadi nur jadi berkolosi madani besok menyambul ya kiamat. Terus kita di bukti nih kalau panjenengan nih kalau panjenengan itu anjat yang muslim. Terus kita termasuk perkara ingkang nyelametaken kalau panjenengan saking siksa Gusti Gusti Allah. Paman utawi sapane wong iku lam yuhafid orang reksa sapa man alaiha ing atase salat lam takun mongko ora ana apa salat lagu ketiman ikul nuran tur walau kurhanan lan dalil walau nasihatan lan jadi sebab Islam wakana terus wali edi yang kau buatan joko sholati buatan dilakukan di pas dan waktu ini untuk bakal ditinggal ini terus buatan syarat-syarati buatan pas ukur-ukur ini buatan pas misalnya besok jenis sholat ini mungkin bakal jadi nur engkang madani engkang hujung di dalam di tansuan tansuanku walaupun anak terus dibuatkan dados bukti nih kulo panjenengan nek liku nek kulo panjenengan liku yang engkang muslim yang engkang mukmin terus ini mungkin sakit nyelamatakan kulo panjenengan saking siksoni Gusti Gusti Allah. Wa kana lan ana sapa man yaumul kiamat ing dalam dina kiamat iku ma'afir au nasar dan fir'aun wa qaruna lan qarun wa haman wa ubay bin khalaf lan ubay bin khalaf terus yo iso yang ingkang boten joko salate utawa ninggal salate iki bakal dikumpul nih kalian fir'aun kalian qarun kalian Haman kalian Ubay bin Khalaf. Nah Ubay bin Khalaf iki wong kures yang seneng ngece kajen kajen Nabi Suki wong tapi seneng ngece kajen oke saya mergo Suki ya akhirnya seneng ngece seneng marani kajen kajen Nabi Allah di Allah wa Rasulullah wabala wa fidali bahkan kebangatan nek ngejekannya Nabi kebangetan nek marah nih kebangetan sampai-sampai sedone niki tentang nih kancing lah kancing Nabi jadi Ubay bin Khalaf pas perang Uhud iki tempukan kancing Nabi akhirnya sedone di tangan astore kancing Nabi sampai yang tadi pun ya. Dan tentang setengah dari hadis ini kudawakan Anna asyad danas azaban yawmal kiamah paling nemoni wong seksone besok dan yawmal kiamah niki man kotala nabiyan pertama yang semadani nabi yang kena mergali aw kotala hu nabiyan utawa wong sing dipadani nabi mengkali ini Tian ingkang paling abot seksone besok dan yamul ya yamah. Wong sing madani nabi utawa wong sing dipadani karuna nabi. Nah sedangkan kaji nabi kiambak boten nate madani tian kecuali jenis Ubay bin Khalaf.
jadi kalau lakon ini itu nenek jenis ubay ini berarti asykohadil umat paling cilokali umat ni niki ini jenis ubay ini ubay ini kalau ini tengah hati ini sering diganti ini kalian Fir'aun kalian jenis Korun kalian jenis Herman jadi kan setengah jalur masih ya setengah jalur mengeluarkan wakoan dan teman-teman tumiku apa atas semua masalah akim Rasulullah saking kajian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam iku fritari kisolat dikelawan kufri wongkang ninggal nesolat pada dari kalan kaya menggono-menggono tasreh warodha tumukopo dari Ani sahabat di saking sahabat wassalafilan ulama salaf as-solihi kang bagus kelakuan hatta kola sehingga dewa sobat dihum setengah salaf sholat masam itu orang midangan sobat yang sun as-sahabat Rasulillah yang kira-kira sahabat Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya kuluna halimu cap sobat as-sahabat Bisa'in yang dalam suwici-wici minal amal saking piro-piro amal Inna targahu kufrun ing inna targahu kufrun Inna targahu teman setuhune ninggal syek Ninggal syek Iku kufrun kufur Illa sholata angin sholat Terus gitu Nabi pun jelas nih kufur yang enggak ninggal sholat Sami terus di daun-daun para sahabat, daun-daun para ulama salaf niki ingin jelasnya nek tiang yang kami ngali sholat niki dihukumiku kufur sampai-sampai salah setunggal ulama salaf niku dawuhaken masami itu asal Rasulillah yakul nabi syayin al-akmal kina tarabukahu kufur aku gak tahu rungu sahabat di kanjeng nabi niki ngomongne salah si jenis amal sing sampai ngomong nek ninggal ni amal niku nyebab nek kufur kecuali sholat liyane mboten enten wong ninggal ni poso ninggal ni zakat ninggal ni sedekah utawa napa iki mboten bu tapi kok ninggal ni sholat niki para sahabat para ulama salaf niki dawuhaken tiyang niku kufur nggih mek niku mawon mek amal niku mawon sing ditinggal ing dadene tiyang kuku kufur nggih salat mawon niku fa iya ka mongko wati yasira summa iya ka nuli wati yasira wa tarka salati ing tinggal salat au tarka syai'in utawa tinggal siji-siji ing dasar ing salat fa in fa'alta mongko lamun nglakoni sapa sira dalika ing mengkono-mengkono tarka salat Pakot halak tamongko teman-teman rusak sopo sir Mal hari kina sartane kira-kira wongka rusak Wa khosir talan tuno sopo siro ad dunia ing dunia wal akhiro talan akhiro Wadali kau teh mengkono-mengkono Khosir tan dunia wal akhiro Huwa ya dalik iku al kusrono tuno al mubinu kan bertelon Terus gini aja sampai di pulau panjang nanti-nanti aja sampai pulau panjang dengan ikur ninggal ini sholat lima waktu utawa salah setunggal di sholat lima waktu lah jadi enten uzur misal jadi enten uzur ini di kodoni nanti kodoni Fa'ifal tazalik hakot halakta malhaliki Nomor kali naik belum aja ninggal di sholat Didawahkan hakot halakta malhaliki Berarti belum aja dengan niku Bakali rusak Terus ya dikumpul di kalian Tiap-tiap ikan rusak Wa khosir tak dunia wa akhirah Wa dhalika huwa al-usran al-mubin Wa kama yasibu wa mu'ma